Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, sederek-sederek jamaah pengaosan rahimakumullah ingkang mugi-mugi dipun rahmati Allah. Alhamdulillah mboten kesupen monggo kita sami munjuaken puji lan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten nikmat dumateng kita sedanten sehingga wonten ing dalu menika kita saged makembal malih lenggah sesarengan wonten ing majelis ilmu menika. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring dumateng kita ilmu ingkang bermanfaat ingkang saged kita amalaken wonten ing gesang kita. Salajengipun sholawat lan salam mugi katetepaken dumateng Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan ugi dumateng para keluarganipun, sahabatipun lan para pendherekipun ingkang setya tuhu nderek lan cecepengan dhateng ajaranipun dumugi dinten akhir sakmangke. Bapak-bapak, ibu-ibu, sederek-sederek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Insyaallah wonten ing dalu menika kita badhe nglajengaken kajian utawi pengaosan kita ingkang ngaturaken inggih menika kitab At-Tauhid. Wonten ing dalu menika kita badhe mlebet bab salajengipun inggih menika bab ma jaa fi himayatil Mustafa sallallahu alaihi wasallam janabat tauhid wa saddahu kulla tariqin yusilu ila syirki. Jadi menika babakan penjagaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang sisi-sisi tauhid lan nutup sedanten pintu ingkang menghantarkan datang kesyirikan. Dados wonten ing bab menika badhe dipun aturaken yen menika bilih Nabi sallallahu alaihi wasallam menika mboten namung jagi tauhid ananging mekaten ugi napa perkawis-perkawis ingkang wonten sak kiwa tengenipun tauhid. Ingkang menawi perkawis-perkawis ingkang wonten ing sakiwa tengenipun tauhid menika risak, mengke saged ndadosaken risak tauhidipun. Ya. Pramila dipun aturaken nggih menika babagan apa? Penjagaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi menika jaga-jaga janabat tauhid. Nggih menika napa? Sisi-sisi tauhid. Pinggiran-pinggiranipun tauhid. Ya, mekaten ugi napa nutup sedanten lawang tumuju kesyirikan. Ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, sederek-sederek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Perkawis-perkawis ingkang saged njlomprongaken menungsa tumuju kesyirikan menika kathah sanget. Pramila menika dipun tutup. Sehingga napa? Sehingga menungso menika mboten sami kejlomprong
mlebet wonten ing kesyirikan menika. Menika ingkang wonten ing syariat menika dipun wastani nggih menika syaddud dzari'ah. Nggih menika nutup lawang tumuju perkawis ingkang boten sae, ingkang awon. Nggih. Saged wonten setunggal perkawis menika hukum asalipun menika boten termasuk perkawis ingkang dipun haramaken, termasuk perkawis ingkang dipun keparengaken. Ananging nalika perkawis menika saged ndadosaken perkawis sanesipun ingkang boten sae, pramila menika dipun larang. Contonipun apa? Ya. Contonipun wonten ing Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa taala menika nglarang kita ngelek-elek sesembahanipun tiyang kafir. Sejatosipun ngelek-elek sesembahanipun tiyang kafir menika dipun keparengaken. Ananging nalika menika saged ndadosaken tiyang kafir gentos ngelek-elek Allah, nah pramila lajeng boten dipun keparengaken. Menika kados ingkang dipun ngendikaken Allah Subhanahu wa taala, wala tasubbul ladina yad'una min dunillah. Mongko sira aja padha ngelek-elek alladzina yad'una min dunillah. Nggih menika napa sesembahan-sembahan kang disembah saliyane Allah. Allah nglarang napa ngelek-elek sesembahan-sembahan sanesipun Allah. Napa sebabipun? Fayasubbunallaha. Banjur wong-wong iku padha ngelek-elek Allah. Udwan bi ghairi ilm. Ya. Ngelek-elek Allah tanpa dipun dasari ilmu. Ya. Nah, menika sebabipun. Nah, pramila mboten pareng lajeng kita ngelek-elek sesembahanipun tiang-tiang kafir amargi menika saged ndadosaken tiang-tiang kafir menika ugi ngelek-elek sembahan kita njuk menika Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Pramila menika mboten dipun keparengaken. Nggih. Maka tenugi babagan kesyirikan. Wonten perkawis-perkawis ingkang saged njlomporangaken menungso menika dhateng kesyirikan lah. Senadyan sejatosipun menika mboten termasuk kesyirikan ananging dipun larang. Napa sebabipun? Saged napa njlomporangaken dhateng kesyirikan. Ya, menika ingkang dipun jagi Rasulullah. Ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam estu ngatos-atos. Ampun ngantos umatipun menika sami nindakaken kesyirikan. Sehingga ingkang dipun larang menika mboten namung kesyirikan kemawon. Ananging napa perkawis-perkawis ingkang saged menghantarkan dhateng kesyirikan. Ya, menika nedahaken apa bentuk jaga-jaganipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dhateng tauhid lan mekaten ugi perkawis-perkawis ingkang napa jagi tauhid, dukung saged jagi tauhid menika. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Wonten ing mriki dipun sebataken mapinten-pinten dalil ingkang nerangaken babagan menika. Antawisipun ingkang sepisan inggih menika menapa ingkang dipun ngendikaken Allah Subhanahu wa taala wonten ing surat At-Taubah ayat 128. Allah Subhanahu wa taala ngendika, "Walaqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim." Allah ngendika, "Laqad ja'akum," temen wis teka marang sira kabeh. Sinten? Rasulun, salah sawijining rasul. Rasul menika utusanipun Allah. Kados pundi? Min anfusikum, saka jenis sira kabeh. Saking jenis sira kabeh. Maksudipun apa? Menika para ulama menika wonten kalih penafsiran. Wonten ingkang ngendika min anfusikum menika min jinsikum. Saka jenis sira kabeh menika saking jenis bangsa Arab. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun utus lan Nabi sallallahu alaihi wasallam menika saking bangsa Arab. Nggih.
Lajeng wonten saperangan ulama sanes ingkang ngendikaken inggih menika min anfusikum saka jenis sira kabeh, maksudipun inggih menika saking jenis menungso. Sanes saking jenis malaikat, sanes saking jenis jin. Amargi napa salah setunggalipun tugas Rasul dipun utus Allah inggih menika dados conto, dados tulodo. Ya. Dados conto, dados tulodo. Nah, menawi Rasul kok saking kalangan jin kados pundi angenipun kita nyonto. Ya. Rasul sallallahu alaihi wasallam ngendika, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Sira padha nindakno salat kaya dene aku salat. Menawi Rasul saking kalangan jin kados pundi? Salatipun mboten ketinggal. Kok dipun dawuhi nyonto ingkang mboten ketinggal. Kinten-kinten saged napa mboten? Mboten saged. Nah, pramila Allah Subhanahu wa taala ngutus Rasul menika saking kalangan menungso. Mboten saking kalangan jin. Mekaten ugi mboten saking kalangan malaikat. Amargi menawi kita nyonto malaikat kinten-kinten saged napa mboten? Mboten saged. Malaikat menika napa? La ya'sunallah wa yaf'aluna ma yu'marun. Mboten nate duraka dhateng Allah lan nindakaken apa kemawon ingkang dipun perintahaken Allah, ingkang dipun dawuhaken Allah. Mekaten ugi para malaikat menika menawi ibadah mboten nate pedhot. Kita nyonto malaikat mboten mungkin saged. Nah, pramila napa Allah ngutus Rasul menika min anfusikum saking jenis kita, ya menika saking jenis menungso. Nah, ingkang sifatipun Rasul menika azizun alaihi ma anittum. Nah, azizun abot alaihi tumrap dheweke. Nah, menika napa? Aurat kagem Kanjeng Nabi. Napa ingkang damel aurat Kanjeng Nabi? Ma anittum. Nah, apa-apa kang ndadekake sira abot, ndadekake sira susah. Dados Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika mboten remen menawi wonten umatipun menika ingkang susah, ingkang aurat. Saya menika krana sebab wonten ingkang kufur, wonten ingkang kafir, wonten ingkang sesat, wonten ingkang dipun pejahi, wonten ingkang dipun tawan dados tawanan perang. Lan sanesipun termasuk wonten ing babagan ibadah. Nah, wonten ing babagan ibadah Kanjeng Nabi mboten remen ndadosaken umatipun aurat. Pramila napa? Pramila menawi wonten ibadah menika kok aurat dipun tindakaken mesti wonten keringanan. Contonipun napa? Contonipun salat. Salat menika asalipun katindakaken kanthi jumeneng. Ananging menawi mboten saged jumeneng napa kedah dipun peksa. Nah, mboten pareng lenggah. Menawi lenggah mboten saged pareng sarean. Nah, menika keringanan. Amargi Nabi sallallahu alaihi wasallam mboten pengin damel aurat umatipun. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika dhateng Imran bin Husain, "Shalli qa'iman, sira salata kanthi ngadeg. Fa illam tastati fa qa'idan, menawa ora iso mongko lungguh." Ya. Fa illam tastati, menawa ora iso lungguh, fa ala jambin, mongko teturon. Nah, menika napa? Nedahaken Nabi mboten pengin ndadosaken rekaosipun umat. Mboten remen menawi wonten umatipun menika rekaos aurat. Nah, lan contoh sanesipun ingkang nedahaken bilih Nabi mboten pengin umatipun menika rekaos. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika, "Laula an asyqa ala ummati la amartuhum hadhi shalah hadhi sa'ah." Nalika Nabi ngendika gegayutan kalian salat Isya. Nate salah setunggalipun dinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam menika dipun tenggo-tenggo para sahabat kagem ngimami salat Isya. Kok mboten medal-medal ngantos meh tengah dalu. Nah, nembe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam medal kagem ngimami. Kamangka lari-lari alit sampun sami tilem, para wanita nggih sampun sami tilem.
Nah, nalika Nabi sallallahu alaihi wasallam medal wonten ing pun meh tengah dalu menika lajeng Kanjeng Nabi ngendika, "Laula an asyqa ala ummati, menawa aku ora khawatir gawe abot umatku, la amartuhum, mongko temen aku bakal merintahake umatku hadhi salat iki hadisa ana ing wektu iki." Salat Isya dipun perintahaken Kanjeng Nabi wonten ing pertengahan dalu. Sekirang langkung nggih jam 12. Kinten-kinten awrat napa mboten? Salat Isya kok jam 11. Kalau yakin mbok pilih meh 100% menika mboten sami salat. Sampun sami napa sare. Awrat menika. Pramila Nabi mboten merintahaken, amargi menawi dipun perintahaken Kanjeng Nabi, dipun dawuhaken Kanjeng Nabi mangke dados napa? Dados wajib. Menawi dados wajib, kiat napa mboten umatipun? Mboten kiat. Pramila napa? Salat Isya menika menawi damel aurat, menawi dipun tindakaken wonten ing akhir wektalipun menika langkung sae katindakaken wonten ing awal wektal. Nah, menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mboten pengin damel aurat umatipun. Makaten ugi contoh sanesipun wonten babagan salat tarawih. Nabi sallallahu alaihi wasallam rumiyin salat tarawih wonten ing awal Ramadan. Namung 3 dinten. Lajeng sak sampunipun menika mboten nglajengaken salat tarawih wonten ing masjid sareng kalian para sahabat. Napa sebabipun? Kawatos mengke dados wajib. Kawatos dados wajib, menawi wajib menika nggih kedah dipun tindakaken. Mboten pareng dipun tinggalaken. Tentunipun ingkang kados mekaten menika dadosaken auratipun umatipun. Pramila lajeng dipun tinggalaken Kanjeng Nabi. Terus menika napa bukti bilih Nabi sallallahu alaihi wasallam menika napa? Azizun alaihi ma anittum. Abot tumrap dheweke ma anittum apa-apa kang ndadekake sira kabeh padha aurat, abot. Nggih. Mekaten ugi sifat sanesipun saking Nabi menika harisun alaikum. Harisun temen semangat alaikum tumrape sira kabeh. Maksudipun apa? Nabi sallallahu alaihi wasallam menika estu semangat, estu kepengin paring hidayah kagem umatipun. Estu semangat, estu kepengin paring manfaat kagem umatipun. Sae manfaat wonten ing donya lan wonten ing akhirat. Nabi sallallahu alaihi wasallam boten remen menawi wonten umatipun ingkang kafir, ingkang maksiat. Kosok wangsulipun Nabi sallallahu alaihi wasallam menika pengin umatipun sedanten menika menawi saged sedantenipun pikantuk hidayah. Menika Nabi sallallahu alaihi wasallam. Contonipun Nabi sallallahu alaihi wasallam menika ngajak pamanipun, nggih menika sinten? Abu Thalib. Dipun ajak supados mlebet Islam, dipun ajak supados ngucapaken la ilaha illallah. Ngantos kapan? Ngantos nalika Nabi sinten pamanipun nggih menika Abu Thalib menika sampun badhe sedo. Dipun celaki lajeng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika, "Ya am, qul la ilaha illallah." Hei paman, ucapno la ilaha illallah. Kalimatun setunggal kalimat uhaju biha indallah ingkang kula dadosaken bukti wonten ing ngarsanipun Allah. Menika Nabi sallallahu alaihi wasallam semangat, estu semangat kagem napa paring manfaat kagem pamanipun supados pamanipun menika pikantuk hidayah. Pramila Nabi sallallahu alaihi wasallam wonten ing gesangipun saking awal dipun utus dados nabi ngantos wonten ing akhir gesangipun menika terus ngajak, terus dakwah dhateng umatipun. Harisun alaikum, semangat dhateng umatipun supados pikantuk kesainan, supados pikantuk hidayah.
bil mu'minina raufur rahim, lan marang wong-wong kang padha iman rauf welas, rahim lan asih. Nah menika sifat sanesipun. Ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika estu nggadahi rasa welas asih dhateng umatipun. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sederek-sederek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Dados wonten ing ayat menika Allah Subhanahu wa taala ngabaraken dhateng hamba-hambanipun bilih Allah Subhanahu wa taala menika sampun paring kagem hamba-hambanipun nikmat ingkang ageng. Napa nikmatipun? Ya menika Allah ngutus rasul ingkang agung menika. Allah ngutus Nabi Muhammad ingkang minulya menika nikmat. Nah, menika nikmat ingkang ageng. Cobi menawi Allah mboten ngutus Nabi Muhammad kinten-kinten kados pundi? Nah, temtunipun kita menika mboten wonten ingkang sami mlebet Islam. Nah, dados napa? Allah ngutus rasul menika nikmat ingkang ageng. Dados sampun dipun pahami bilih ingkang naminipun nikmat menika namung napa? Pondo. Nah, nikmat menika namung panganan. Nah, kadang-kala kados mekaten nggih. Pikantuk napa? Arta, alhamdulillah nikmat. Nah, pikantuk pacitan, alhamdulillah iki nikmat. Kamangka wonten nikmat sanesipun ingkang langkung ageng. Napa menika? Nikmat Rasul. Allah ngutus Rasul sehingga kita mangertos ajaran agami Islam. Nah, nikmat ilmu agami menika termasuk nikmat menika. Nah, kita saged belajar agami Islam menika nikmat. Nah, ingkang wajib kita syukuri. Nggih. Nah, terus menika Allah nerangaken bilih Allah menika paring nikmat kagem umatipun, kagem umatipun Nabi sallallahu alaihi wasallam kanthi ngutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang wonten ing ayat menika kados ingkang sampun dipun terangaken bilih Nabi menika nggadahi pinten-pinten sifat. Nah, napa kemawon? Antawisipun Nabi menika kautus saking jinis kita, saking jinis manungsa. Nah, sanes saking jenis sanesipun utawi saking jenis kalangan bangsa Arab. Nggih. Lajeng napa sifat sanesipun? Nggih menika azizun alaihi ma'anitum. Ingkang Nabi menika aurat menawi wonten perkawis ingkang damel susah umatipun. Lajeng harisun alaikum, Nabi menika semangat estu-estu kepengin paring hidayah lan manfaat kagem umatipun. Lajeng napa sifat sanesipun nggih menika bil mukminina raufur rahim. Nggih menika welas lan asih dhateng tiang-tiang ingkang beriman khususipun. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sederek-sederek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Lan antawisipun bentuk saking sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun dipun terangaken, Nabi mboten pengin damel aurat umatipun, mboten remen menawi wonten umatipun ingkang aurat, pengin paring manfaat kagem umatipun. Antawisipun bentukipun nggih menika Nabi sallallahu alaihi wasallam paring peringatan kagem umatipun saking kesyirikan amargi menika termasuk dosa ingkang paling ageng. Wonten ing ngajeng dipun ngendikaken bilih dipun aturaken bilih Nabi menika sifatipun apa? Azizun alaihi ma'anitum. Terus aurat menawi wonten perkawis ingkang dadosaken aurat umatipun, perkawis umatipun. Antawisipun perkawis ingkang sakmangke saged dadosaken rekaos umatipun nggih menika kesyirikan. Menawi wonten antawisipun umatipun Kanjeng Nabi ingkang nindakaken kesyirikan, sakmangke badhe rekaos saya wonten ing donya utawi wonten ing akhirat. Pramila Nabi sallallahu alaihi wasallam mboten remen menawi wonten umatipun ingkang nindakaken kesyirikan. Pramila Nabi sallallahu alaihi wasallam menika badhe napa? Paring peringatan kagem umatipun saking kesyirikan menika. Nah, mekaten ugi saking dosa-dosa sanesipun.
Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika wala amalin yuqarribu ilan nar illa qad nahaitukum anhu. Wonten ing ayat hadis saderengipun Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika laisa min amalin yuqarribu ilal jannah illa qad amartukum bihi. Ora ana amalan kang iso nyerakake marang swarga illa kejaba qad amartukum bihi. Kejaba aku wis merintahake sira marang amalan iku. Dados sedanten amalan ingkang saged nyelakaken kita, ingkang saged nglebetaken kita wonten ing swarga menika sampun dipun perintahaken Kanjeng Nabi, sampun dipun terangaken, sampun dipun tedahaken Kanjeng Nabi. Lan kosok wangsulipun wala amalin yuqarribu ilan nar, lan ora ana amalan kang iso nyerakake ilan nar tumuju neraka illa qad nahaitukum anhu, kejaba ingsun ya menika Kanjeng Nabi wis nglarang sira saka amalan iku. Dados sedanten amalan ingkang saged nglebetaken wonten neraka menika sampun dipun larang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, termasuk babagan kesyirikan. Wungsal wangsul Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam paring peringatan saking dosa syirik menika. Nah, antawisipun nggih menika saking perkawis-perkawis ingkang saged njlomprongaken dhateng kesyirikan. Senajan mboten termasuk dosa syirik atau sak mangke insyaallah ingkang badhe dipun terangaken contonipun. Nah, mereka sampun dipun terangaken Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah, saking ayat menika saged kita pendet pelajaran. Antawisipun ingkang sepisan nggih menika anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad hadzara ummatahu minasyirki wa ba'adaha minhu wa sadda kulla tariqin yufdhi biha ilaihi. Ayat menika nerangaken bilih Rasul sallallahu alaihi wasallam menika sampun paring peringatan dhateng umatipun saking kesyirikan. Lan Nabi sallallahu alaihi wasallam sampun nebihaken umatipun saking kesyirikan menika, lan sampun nutup sedanten lawang tumuju kesyirikan. Sampun nutup sedanten lawang ingkang saged njlomprongaken sedanten menungso saking dumateng kesyirikan menika. Sedantenipun sampun dipun tutup. Nah, saking pundi? Saking ayat menika Nabi Allah ngendika azizun alaihi ma anittum. Apa tumrape Kanjeng Nabi napa-napa ingkang dadosaken kita rekaos termasuk kesyirikan menika. Pramila estu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anggenipun paring peringatan saking dosa syirik menika. Nggih. Salajengipun pelajaran sanesipun saking ayat menika nggih menika at-tanbihu ala ni'matillahi ala ibadihi bi irsali hadzal rasul al-karim ilaihim wa kaunuhu minhum. Nah, nggih menika peringatan saking Allah Subhanahu wa taala nggih menika atasipun nikmat Allah ingkang sampun dipun paringaken Allah kagem hambanipun napa nggih menika awujud dipun utusipun rasul ingkang mulya menika nggih menika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun utus Allah saking kalangan manungsa. Menika nikmat ingkang ageng. Menika nikmat ingkang ageng. Nggih. Lajeng pelajaran sanesipun nggih menika bayanu ra'fatihi wa rahmatihi bil mu'minin. Nah, ayat menika nerangaken welas lan asihipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhateng tiang-tiang ingkang beriman. Bentuk welas asihipun napa? Ya menika sampun nedahaken sedanten kesainan ingkang saged lebetaken wonten ing swarga. Lan sampun meringataken paring peringatan nglarang sedanten perkawis ingkang saged lebetaken wonten ing neraka. Nggih, menika antawisipun pelajaran ingkang saged kita pendet saking ayat menika. Lan menika dalil ingkang sepisan. Kita lajengaken dalil ingkang nomor kalih. Ingkang nedahaken bilih Nabi sallallahu alaihi wasallam menika estu anggenipun jagi umatipun saking kesyirikan, maka tenuki nutup sedanten lawang tumuju kesyirikan. Antawisipun dalil ingkang nomor kalih inggih menika hadis saking Abu Hurairah. Nah,
Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, lan saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Abu Hurairah sahabat ingkang mulya ingkang nami aslinipun inggih menika Abdurrahman ibnu Sakhrin ad-Dausi. Qala piyambakipun ngendika, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, la taj'alu buyutakum qubura wa la taj'alu qabri 'idan wa sallu 'alayya inna salatakum tablughuni haitsu kuntum. Rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan wa riwayat wa ruwatuhu thiqat. Nah, saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu piyambakipun ngendika, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, la taj'alu buyutakum qubura. Sira aja padha ndadekake omah-omah sira kubura, dadi kuburan. Wala taj'alu qabri 'idan. Lan aja padha ndadekake kuburanku dadi papan kanggo Id, kanggo perayaan. Wa sallu 'alayya, lan padha ngucapno selawat marang ingsun. Inna salatakum, sak temene selawate sira kabeh iku tablughuni, bakal tumeka marang ingsun haitsu kuntum, ana ing ngendi papan wae sira. Rawahu Abu Dawud, dipun riwayataken Abu Dawud, wa isnaduhu hasan, kanthi sanad ingkang hasan. Warwatuhu siqat, lan perawi-perawinipun menika perawi-perawi ingkang siqah, ingkang kiyat. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Terus wonten ing hadis menika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nerangaken mapinten-pinten perkawis. Ingkang sepisan Nabi ngendika, la taj'alu buyutakum maqabir. Sira aja padha ndadekake omah-omah sira dadi kuburan. Maksudipun kados pundi? Ya. Maksudipun nggih menika ampun ngantos griya menika sepi saking amal-amal kesainan. Kados dene salat sunnah, donga, maos Quran. Nah, menawi wonten griya kok mboten nate dipunagem salat sunnah, mboten nate dipunagem maos Quran, mboten nate dipunagem donga, menika griyanipun menika kados napa? Kuburan. Senadyan griyanipun magrong-magrong, senadyan griyanipun menika sae padang jinglang, ananging menawi mboten nate dipunagem menika sami kalian apa? Kuburan. Nah, wonten ing hadis sanes Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika, ij'alu min salatikum fi buyutikum wa la tattakhiduha qubura. Sira dadekno seperangan saka salat sira iku ana ing omah sira. Wala taj'alu ha quburan, lan ora aja padha ndadekke omah-omah iku dadi kuburan. Artosipun menawi salat napa griya menika mboten nate dipunagem salat, menika dados napa? Sami kalian kuburan. Pamila kita dipun perintahaken supados salat menika wonten ing griya. Temtunipun menika salat sunnah. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam nerangaken bilih sak sae-saenipun salat menika ingkang katindakaken wonten ing griya illal maktubah, kejaba salat wajib. Menawi salat wajib menika langkung sae wonten ing masjid. Menawi salat sunnah menika langkung sae katindakaken wonten ing griyanipun piyambak-piyambak. Nah, antawisipun fungsinipun, antawisipun manfaatipun nggih menika ampun ngantos griyanipun menika dados kuburan. Nggih. Mekaten ugi supados mboten dados kuburan nggih dipun agem kagem maos Quran. Ampun namung kagem maos Quran. Menawi Quran saben enjing rutin. Ana menawi Quran mboten nate, namung kadang pas Ramadan, pas poso kemawon. Ampun ngantos atus mekaten. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika, la taj'alu buyutakum maqabir. Sira aja padha ndadekake omah-omah sira dadi kuburan. Inna syaitana yanfiru minal bait. Satemene setan iku bakal mlayu saka omah.
Nah, setan badhe napa? Mlajar saking griya. Ingkang kados pundi? Alladzi tuqra'u fihi suratul Baqarah. Kang diwacake ana ing omah iku surat Al-Baqarah. Khususipun surat Al-Baqarah umumipun napa? Sedantenipun. Nah, menika nedahaken napa antawisipun cara supados griya kita menika mboten dados kuburan. Ya menika kanthi napa? Dipunagem maos Quran. Dereng saged dereng saged nggih napa? Belajar. Belajar Quran menika mboten wonten telatipun. Senadyan sampun simbah-simbah pareng napa mboten belajar? Pareng. Pareng kemawon lan saged. Saged kemawon simbah-simbahan. Kula nate sowan wonten ing salah setunggalipun jamaah ingkang griyanipun wonten ing daerah Sonyo Girimulya menika, Jatimulya. Sampun sepuh griyanipun minggah wonten ing gunung menika. Kula sowan mriku dugi mriku menggeh-menggeh. Nah, simbah menika rutin napa ngaji Al-Qur'an saben-saben dalu bar maghrib menika. Kalih ustaz ingkang wonten mriku. Saking nul prutul mboten saged napa-napa ngantos sakmenika sampun saged maos Quran. Kamu kok sampun sepuh menika. Sampun sepuh nggih, kasunyatanipun saged. Nggih. Terus mboten wonten awanipun. Kita belajar senajan sampun sepuh. Nggih. Menika caranipun supados griya kita mboten dados napa kuburan. Nggih. Lajeng perkawis sanesipun ingkang dipun ngendikaken Kanjeng Nabi lan menika ingkang wonten kaitanipun kalian pembahasan kita napa wala taj'alu qabri 'idan lan sira aja padha ndadekake kuburanku. Nggih menika kuburanipun Kanjeng Nabi 'idan dados napa 'id dados papan kagem perayaan. Maksudipun apa? Kagem papan ingkang dipun nggih dipun agem perayaan ingkang naminipun Id menika perkawis ingkang dipun ulang-ulang terus. Pramila wonten Idul Fitri, Idul Adha. Dipun sebut Idul Fitri, Idul Adha amargi napa? Menika dipun wongsal wangsuli saben taun dipun rayakaken menika Id. Ya. Lah Nabi sallallahu alaihi wasallam menika nglarang wonten napa perayaan wonten ing kuburanipun dadosaken kuburanipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam menika dados Id, dados papan kagem perayaan. Nggih, menika mboten dipun keparengaken. Nggih. Wa shallu alayya lan sira padha selawat kanggo ingsun. Nah, dados menawi namung badhe ngucapaken selawat menika mboten perlu napa sowan dhateng kuburanipun Kanjeng Nabi. Wonten ing papan pundi kemawon saged shallu alayya padha selawat marang aku. Fa inna sholatakum tablughuni. Sak temene selawate sira kabeh iku bakal teka, bakal tumeka marang ingsun. Dados badhe dugi dhateng Kanjeng Nabi. Badhe dumugi dhateng Kanjeng Nabi haitsu kuntum ana ing ngendi papan wae sira. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Wonten ing hadis menika Nabi sallallahu alaihi wasallam ingkang sepisan menika nglarang menika napa dadosaken griya dados kuburan kanthi ninggalaken maos Quran, ninggalaken salat wonten ing griya mboten dipun agem donga menika dipun larang nggih. Lajeng mekaten ugi wonten hadis menika Nabi sallallahu alaihi wasallam menika nglarang naha antikrari ziyarati qabrihi wal istima' indahu ala wajhin mu'tadin li ajli du'a wa taqarrub. Nabi ugi nglarang napa mengulang-ulang ziarah kubur dhateng Kanjeng Nabi
Kagem ngumpul-ngumpul wonten ing kuburanipun Kanjeng Nabi menika dados kebiasaan, kagem donga, kagem ndedonga, kagem mendekatkan diri dhateng Allah Subhanahu wa taala. Menika dipun larang Kanjeng Nabi. Amargi napa? Li'anna dzalika wasilatun ila syirki. Amargi menika saged menghantarkan dhateng kesyirikan. Lajeng kados pundi wa amara bil iktifai an dzalika bikasratis shalah wassalam alaihi fi ayyi makanin minal ard. Lan Nabi merintahaken supados cekap ngucapaken sholawat kalian napa salam dhateng Kanjeng Nabi menika wonten ing pundi papan kemawon. Dados mboten perlu lajeng napa tindak dhateng kuburanipun Kanjeng Nabi ngumpul-ngumpul mau sholawat mau salam dhateng Kanjeng Nabi. Menika mboten dipun perloaken. Nah, menawi dhateng kuburanipun Kanjeng Nabi kemawon mboten pareng napa malih dhateng kuburanipun sanesipun. Senadyan tiyang menika ingkang dipun kubur dipun anggap tiyang ingkang sakral, nggadahi kesekten. Kathah ingkang kados mekaten. Wonten kuburan-kuburan Kiai fulan. Saben wulan sura utawi wulan napa sami dugi mriku ngempal wonten mriku sami maca-maca ndonga lan sak piturutipun. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam nglarang ingkang kados mekaten wonten ing kuburanipun Kanjeng Nabi piyambak. Menawi sanesipun kuburanipun Kanjeng Nabi kados pundi? Napa malih? Menawi dipun keparengaken tontonipun ingkang langkung utami nggih menika kuburanipun Kanjeng Nabi. Ane dipun larang napa malih kuburan sanesipun. Nah menika mboten dipun keparengaken. Napa sebabipun? Amargi menika saged menghantarkan dhateng kesyirikan. Lan menika saged kita tingali. Rata-rata napa tiyang ingkang sami sowan dhateng kuburanipun ingkang dipun kaanggep kiai, tiyang ingkang sekti, menika akhiripun napa? Sami nyuwun dhateng kuburan. Nah menika bukti ingkang nyata. Bilih Nabi sallallahu alaihi wasallam menika leres menapa ingkang dipun ngendikaken. Ngalap berkah lan sak piturutipun. Menika lawang tumuju kesyirikan menika dipun tutup Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nggih, Bapak-bapak, Ibu-ibu sederek-sederek jamaah ingkang dipun rahmati Allah, saking hadis menika kita saged mendhet pelajaran antawisipun ingkang sepisan inggih menika saddut turuqi al-mufdhiyah ila syirki. Nah, inggih menika Nabi menika nutup sedanten mergi ingkang ndadosaken kesyirikan. Minas salati indal quburi wal ghuluwi fi qabrihi, kados dene salat wonten ing kuburan, berlebih-lebihan dhateng kuburanipun. Bi an yaj'ala mahalla istima' wartiyadi tarattabu lahu ziyarat makhsusah. Inggih menika napa ndadosaken kuburan menika dados papan kagem ngumpul-ngumpul wonten ing wekdal-wekdal tertentu ingkang dipun ziarahi wonten ing wekdal-wekdal tertentu menika dipun larang. Menika termasuk bentuk menapa berlebih-lebihan dhateng kuburan. Menawi dhateng kuburanipun Kanjeng Nabi mboten dipun keparengaken apa malih dhateng sanesipun. Lajeng saking hadis menika ugi kita pendhet pelajaran sanesipun, saged kita pendhet pelajaran sanesipun inggih menika masyru'iyatus shalah wassalam alaihi fi jami'i anha'il ard. Inggih menika dipun syariataken ngucapaken sholawat lan salam kagem Kanjeng Nabi wonten ing pundi papan kemawon wonten ing donya menika, wonten ing bumi menika. Lan napa sedantenipun menika badhe dumugi dhateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pramila wonten ing saben-saben salat antawisipun kita dipun perintahaken supados maos sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim. Lan salajengipun menika sholawat kagem Kanjeng Nabi. Dados maos sholawat mboten kedah tindak wonten ing Madinah wonten kuburanipun Kanjeng Nabi. Cekap wonten ing mriki menika badhe dumugi. Nggih. Salajengipun pelajaran sanesipun inggih menika annahu la maziyata lil qurbi min qabrihi. Dados mboten wonten keistimewaan
celak kalian kuburanipun Kanjeng Nabi. Nah, samangke wonten riwayat candhaipun badhe dipun terangaken babagan menika. Dados donga wonten ing sak celakipun kuburanipun Kanjeng Nabi menika mboten wonten keistimewaanipun. Malah menika dipun larang menawi enggak ada keyakinan menika saged ndadosaken donganipun langkung makbul, langkung mustajab. Menawi donga wonten ing kuburan celak kuburanipun Kiai Fulan. Senajan donganipun dumateng Allah, ananging menawi piyambakipun menika enggak ada keyakinan menawi donga wonten ing sak celakipun kuburan menika langkung mustajab, menika keyakinan ingkang mboten leres. Ya. Nah. Nggih. Lajeng pelajaran sanesipun nggih menika himayatuhu sallallahu alaihi wasallam janabat tauhid. Nggih menika napa? Nabi sallallahu alaihi wasallam menika menjaga saking sisi-sisi tauhid. Terus mboten namung tauhid ingkang dipun jaga, mekaten ugi sisi-sisi sakiwa tengenipun tauhid ingkang saged ngiyataken tauhid, ingkang saged nebihaken saking kesyirikan menika ugi dipun jaga Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah, kita lajengaken dalil ingkang nomor 3. Saking lan menika buyutipun Nabi Ali bin Husain bin Ali bin Abu Thalib. Nah, menika napa putunipun wayahipun Ali bin Abi Thalib lan buyutipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menika Ali bin Husain ingkang dipun kenal naminipun menika Zainul Abidin. Nggih. Nah, menika termasuk tabi'in. Wa an Ali bin Husain saking Ali bin Husain annahu ra'a rajulan. Piyambakipun menika prisa wonten tiyang, salah setunggalipun tiyang. Yaji'u ila furjati kanat inda qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tiyang menika mlebet wonten ing salah setunggal celah celakipun kuburanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fadakhala fiha, lajeng mlebet wonten ing celah menika. Fayad'u lajeng ndonga wonten pundi sak celakipun kuburanipun Kanjeng Nabi. Fanahahu, lajeng Ali bin Husain menika nglarang tiyang menika. Wa qala, lajeng piyambakipun ngendika, ala uhadditsukum hadisan, apa sira gelem tak wenehi hadis, tak critani salah sawijining hadis. Sami tuhu kang aku wis krungu min abi saka bapakku, menika saking Husain. An jati saka simbahku, menika saking Ali bin Abi Thalib. An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala, Nabi ngendika, la tattakhidhu qabri 'idan. Sira aja padha ndadekake kuburanku dadi papan Id. Wala buyutakum kubura, lan aja padha ndadekake omah-omah sira dadi kuburan. Fa inna taslimakum yablughuni, sak temene salame sira kabeh iku bakal tekan marang ingsun. Aina ma au haitsu kuntum, ana ing endi papan wae sira. Rawahu fil Mukhtarah, dipun riwayataken wonten ing kitab Al Mukhtarah. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah yang dipun rahmati Allah, dados wonten ing hadis menika dipun terangaken ya, napa wonten tiyang ingkang mlebet wonten ing sak celakipun kuburanipun Kanjeng Nabi. Lajeng piyambakipun ndonga. Ya. Lajeng Ali bin Husain prisa tiyang ingkang mekaten menika. Nah, lajeng dipun larang. Nah, dipun larang. Nah, lan Ali bin Husain menika adhedhasar saking hadis menika, la tattakhidhu qabri aidan. Sira aja padha ndadekake kuburanku iku dadi papan kanggo perayaan. Terus napa nyelak wonten mriku namung kagem ngempal-ngempal kagem donga, ingkang gadhah keyakinan menika donganipun langkung dipun ijabahi. Menika keyakinan ingkang boten leres. Nah, amargi napa?
menika saged menghantarkan datang kesyirikan. Dipun terangaken wonten mriki anna fihi an-nahyu an qasdi qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam li ajli du'a indahu. Nah, wonten hadis menika dipun terangaken larangan sengaja napa tindak tumuju kuburanipun Kanjeng Nabi li ajli du'a indahu. Kagem ndonga wonten ing sacelakipun kuburanipun Kanjeng Nabi. Fa ghairuhu minal quburi min babi aula. Napa melih wonten ing kuburan saksanesipun kuburanipun Kanjeng Nabi. Li'anna dzalika nau'un min ittikhadi 'idan. Menika salah setunggal napa bentuk ndadosaken kuburan menika dados 'id, dados papan perayaan. Wa huwa wasilatun ila syirk. Menika dados wasilah, dados sarana ingkang saged napa menghantarkan kepada kesyirikan. Pramila dipun larang. Nah, pramila menika termasuk ingkang dipun larang. Ya, saking hadis menika kita saged mendhet mapinten-pinten pelajaran antawisipun nggih menika anahyu anid du'a indal qabrin nabi. Himayatan li hima at-tauhid. Larangan donga wonten ing sacelakipun kuburanipun Nabi. Napa tujuanipun? Ya menika kagem njagi tauhid menika. Nah, kagem njagi kemurnian tauhid ampun ngantos napa nindakaken kesyirikan. Lajeng pelajaran ingkang nomor kalih nggih menika masru'iyatu ingkaril munkar wa ta'limul jahil. Ya, dipun syariataken kagem mengingkari kemungkaran. Dados menawi wonten ingkang sumerep tumindak ingkang mungkar ampun kok malah kendel kemawon napa melih malah melu-melu. Ali bin Husain nalika prisa wonten tiyang ingkang nindakaken kemungkaran menika dipun ingkari. Lan menika kados ingkang dipun ngendikaken Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi yadihi, fa illam yastati' fa bi lisanihi, fa illam yastati' fa bi qalbihi, wa dzalika adhafu iman." Sapa wong saka sira kang weruh tumindak mungkar, mongko supaya dhewe ngowahi kemungkaran iku nganggo tangane. Menika ngagem kekuasaanipun. Mboten dipun kendelaken. Fa illam yastati' menawa dhewe ora iso fa bi lisanihi mongko nganggo lisane. Ya menika kanthi paring nasihat. Fa illam yastati fa biqalbi menawa ora iso fa biqalbi mongko nganggo atine. Ya menika paling mboten napa ati kita menika mboten sarujuk kalian kemungkaran menika. Mboten kok malah dukung, mboten malah seneng. Nah, menika nadahaken apa? Kewajiban mengingkari kemungkaran. Tentunipun menika sesuai kalian kemampuan kita. Menawi kita nggadahi kekuasaan saged ngagem asta ngagem kekuasaan ya kita ingkari ngagem kekuasaan. Menawi mboten saged nggih ngagem lisan. Menawi mboten saged nggih paling mboten kita mengingkari ngagem ati kita. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sederek-sederek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Mbak bilih mekaten ingkang saged dipun aturaken wonten ing kesempatan dalu menika mugi saged bermanfaat lan kathah kirang langkungipun nyuwun pamunten. Wassallallahu wasallamu ala nabiyyina Muhammad. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.